awakmu jane nang ndi sih? Ditelepon nggak diangkat, dicat nggak dibales. Aku tuh salah. Salah apa? Saiki kamu mulai berubah sih. Berubah? Ora salah. Sampean sing berubah, Mas. Akhir-akhir iki. Sampean ngenengne aku. Saben ketemu sibuk karepmu dhewe. Panjang dalane kudu diuweske, ra bakal iso diterus-teruske. Aku lan kowe wis dudu jodone, wis ngono wae aku dhewe-dhewe. Terus pengenmu piye? Vi.
awake dhewe serana kecocokan, Mas. Mending gak dhewe mlaku dewi-dewi. Pancen dalane kudu diurus.